Yayi Prabu Sumali ingkang gedhe pangapuranira Yayi dene sumengkaning rasa pun Kakang nganti anjalari patine Jambu Mangli. Aduh Kakang Penemban, mboten gatos sabab menapa jer nyatanipun sedaya kala wau kula sampun mangertos dene Jambu Mangli ing gadah moga mekaten. Mbok menawi Kakang Wisrawa inggih tasih kengetan bilih Jambu Mangli menika atmajanipun swarga Kakang Mangliawan. Iya Yayi. Rikala semanten lajeng kula ingkang gumantos keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Dewa Musara wondene Jambu-Jambu kula wisuda minangka pepatih lan sakmangke dados senopati mapan wonten ing kasatriyan Regulobang. Sajakipun Jambu Mangli kepengin ngucik warisan tiyang sepuhipun. Mila ingkang mekaten mboten dadosaken sabab menapa Kakang Penemban. Iya Yayi Prabu, sewu syukur seketi jumurung. Mula reh ning sang ya pepalang wis padha sirna, suwawi Yayi Prabu tak aturi maca rawat maca udrasa. Mara gagi Yayi, ayo sapet jagong catur netra. Yang lunging gadung malengkung ler kawersan, pindha keswala karsang pangawining dwija. Yayi, yektine Aji Sastra Jendra iku abot nanging sejatine uga ora saben wong ingkang bisa nampa kegawa tumanduk ing sastra Jendra mau bisa mahanani karahayon lan uga bisa dadi winiing memala. Mula pamedhare ya kudu titi teliti sarta ngati-ati ing pamrih aja nganti wulang suci mau salah kedaden. Amarga Yayi, yen to nganti sisip sak rambut wae dudu daya pangruwatan ingkang dadi nanging bakal nekakake dahuruning bawana. Kakang Penemban badhe tindak pundi? Pun Kakang durung arep bali. Durung rampung pamejangipun Kakang marang sira Yayi. Inggih Kakang. Salajengipun keparengipun Kakang Penemban kados pundi kula namung tansah ndhederek. Yayi Prabu iya. Namung tumrap kula mboten wedharing kawruh sasta denda ingkang sayekti ndadosaken getering jagat nanging reh ning kula pitados sawetahipun dhateng kawicaksanan jengandika Kakang Penemban aji pangruwatan kala wau sageta mahanani katentremaning negari Ngalengka. Iya Yayi, mula kang saka iku ayo sun kanthi manjing jroning sanggar palanggatan luwih dhisik. Yayi Prabu. Amataya sinartan memuji mureh ayu kalis ing sangsaya. Saking wisa sabalane sabarang praja lulat. Yayi Prabu, kula wonten pangendika ing ngadhawuh Kakang. Samenengka mara gage menepna ciptanira Yayi. Paning wesi
purwane sira apes raseksa ingkang demen siya mangsa daging Rahayu dene sira tuwuh saka winih darah susila karana maksih tedhak turuning Jawata linuwih raseksa iku ngibarate kaya dene surya urupe sarta panas nanging Darbedaya nguripi sagung dumadi ya mung krana kapilut endahing kahanan kapikut endahing swasana teman kerem lan kasengsem marang bebandaning jagat wadak Rahayu dene sira caket kelawan surasaning weda suci teman kawawa hangrasuk ambek susila anuraga maragage sedah kepo Yayi Sumali kaya mangkono risang kekalih wus pinurwa purwane nganggo semedi maladih ning manjing jroning alam luyep piyak kang warana hangalingi cipta sik panwusirna ingkang kalingan wus kaliling nglangut tanpa tepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana nenggih layap liyeping aluyup pindha pesating supena sumusuping rasa jati sawang lena jroning gesang sang atma lir laknyana kaditumètesing tirta pawitra sang Begawan Wisrawa wis nandukaken daya pangruwatan nalika samana wis sampat upakartining cecawan tanpa kendhat kang dupa ratus kumulun sumerbak anggon darum Aji sastra Jendra Hayuningrat ya kang sinebut sastra cetha paripurning wangsit sayekti dudu basa wantah nadyan wijang pamedhare turta Darbedaya hayu hayom kaditoya bon marentuling pepatran parandene Kumardawa basa basaning kadewatan ingkang wening lir barlean sinung sulak pepadang samono lamun tinampi jroning pramana jatiya sejatining paningal kaya mangkono wedharing kang aji sastra Jendra Hayuningrat ngastungkara sidam sekaring bawana langgeng Rahayu sagung dumadi rahayu sagung tumitah satuhuning kono tanana samubarang ingkang katon iku sayekti iku dudu sejatining kang ana kabeh muhung manunggaling panca sasana yiku ambek 5 geni bumi banyu angin lan swasana ingkang agal manjing dadya wadakira ingkang alus dadya kemayan 5 ingkang sawiji-wiji anggung daya dinayan urip ing uripan bumi wadahing urip geni sarananing urip banyu dayaning urip angin wujuding urip dene swasana kang nguripi yen wis mangkono sigra manjing jero bawana daya geterobah kadayan ubenging jagat raya kaprawasa kudrating bumi temah kurda ambabar pakarti mula uga sinebut sang kusala karma ya kang mengkuwerdi pakarti rahayu nanging sansaya lawas banjur ketaman watak ing jagat katarungkawa nafsu mula ruwate mungsana ning awas eling najan topo tanantuk mulya parandene maksih bejo kalamun tumitah dadi menungso jalaraning kono maksih bisa tinebus bangun ambek utama lila legawa sabar narima temen lan luhuring budi
tumuli ngambah marganing karahayon ngrasuk jatining urip nindakake sejatining panembah lan sejatining budi dharma tan kendhat tapa brata sarta anggung marsudi rahayuning budi rasaning pamratobat sineru tulusing ati yaiku marganing antuk pangruwatan saka sakabehing memala elinga marang sangkan paranira tan burunga bakal mulih marang mula-mulanira purwane sira paes buta kang demen sia mangsa daging rahayu sira tuwa saka winih darah susila karana maksud tak turuning caweta luwih Karna Jinara terus pengrasa padhang tetrawangan jagating Prabu Sumali yayah wanci panglong kapurnaman Aduh, Kakang Penemban, Kakang. Tanpa upami bengeng manah kula dinten menika kula sampun kasembadan. Aji Sastra Jendra Hayuningrat sampun manjing ing gesang kula satemah damel pajar tetrawangan. Salabeting cipta rasa budi karsa kula, Kakang. Yayi Prabu, sejatine sukertaning uripira ilang mumerga saka tandhesing pamratobatira dhewe ingkang sineksen dening jagat kaiden dening Kang Maha Wenang pun Kakang iki mung dadi lantaran wondene praptaku ing kene moho nglugu minangka dutaning anak Prabu Danapati mboyong Nini Dewi Sukeksi mula pisungsung apa ingkang bakal ingsun pundhut ora liya ya mung putranira Nini Dewi Sukeksi tumuli dadya jatuh kramane anakku Danapati. Kakang Penemban, monggo kula dherekaken pepanggihan kalan anak kula Dewi Sukeksi Penemban. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun Wa Penemban. Iya. Nini Dewi Sukeksi tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestunipun Bapa Tampanana. Nini kapundhinga jimat paripe. Rama kula ngaturaken pangabekti. Iya wong ayu, tak tampa gawe gedhening atiku. Sumurupa samengko wis kasembadan apa kang dadi gegayuhanira Nini nyuwargakake wong tuamu. Liripun kados pundi? Kakang Penemban Deder Benyu wis kelakon mejang Aji Sastra Jendra marang pun Rama. Katemane tyasipun Bapa Padhang tetrawangan kaya mangsa kulem pinapak ing obor sewu. Nini.
Aduh, penemban sepinten pingeng manah kula menawi tetela mekaten. Lamun to mangkono aja narasa dirga masa nggurunggi maraya tumulisun boyong prapteng negara Lokapala tetepa dadi jatuh kramaning anak Prabu Danapati manuta marang Punwa wong ayu. Nyuwun pangapunten wa estunipun waleh-waleh menapa ingkang nyuwun wedharan sastra Cindra menika rak mboten Kanjeng Rama kemawon ingkang kula aturi medhari najan kula ugi pinarenga nampi penemban. Jagaddewa Bathara Sukesi ora jeneng pun bapa bakal nduwa karepmu Urhanira tumanjane ngaji pangruwatan mono kudu mapan kanthi pertitis ora kena waton karep lan waton kepengin karena yen to nganti salah cipta bakal sisip ing tanduk dudu daya pangruwatan ingkang teka nanging malah dadi brahala ngrusak bebrayan. Mula timbangan Punwa mung sarwa sanggurunggi dene yuswamu ingkang isih muda tumaruna ingkang durung karuwan sira kuat nampa boboting sastra Jendra Hayuningrat. Penemban rening kula sampun mangertos sedaya kala wau ingkang paduka dawuhaken mila wekdal menika kula sampun wiwit sesuci diri siaga nampi wulang kasunyatan kanthi manah ingkang lomba mboten kecampuran blendenging pepenginan. Menawi paduka mboten mituruti panyuwun kula mopo mboten badhe nderek kaboyong dhateng Lokapala. Bapa Jagaddewa Bathara wayah jagat mangestungkara. Yayi Prabu Sumali wonten dawuh Kakang Premban teka sanget panyuwunipun ingkang putra. Mula kang saka iku ninayuh ndak derekake manjing sanggar palanggatan. Aja nganti ana suwiji-wiji kang nyumurupi. Merga iki aji pangruwatan. Yayi Prabu Sumali sumingkira saka sawetara pun Kakang bakal mejang sastra Jendra. Nggih, mboten langkung kula namung nderekaken raharja Kakang Premban. Sukesi kula wonten dawuh kinarya weninging ciptamu mara gage leremna kang rasa meminta sih nugrahaning Hyang Agung aja kongsi tumpang suh nggonmu nampa elinga marang kang nitahake. Nenggih wau Sang Maharsi Wisrawa wis amurwani misik kang ngaji sastra Jendra.
Patraping pamisik datan sarana kawijiling pangucap nanging muhung sabda kang tan winedhar ya sastra kang tan tinulis. Kababaring karsa saka karsaning kang akarya jagat mula sinebut sastra Jendra Hayuningrat. Aji kudaya kekuatan ingkang mijil saka gegeter rosaning cipta. Sastra ya sinebut saastra tegese loro kang manunggal kaya embaning salam tangkep asta. Jaya iku unggul Indra lile luhur, Hayuningrat tegese rahayuning jagat. Mulaji sastra Jendra Hayuningrat mengkuwerdi daya kekuatan ingkang tuwuh saka manunggaling rong perangan. Sejatining manungsa kelawan sejatining kang asipat luhur. Uga sinebut sastra cetha paripurning wangsit tegese salira wicaksana. Kayata mangkono babaring kang sastra Jendra ajang godha lan wong wilahing Mastuna Sidang sekaring bawana langgeng bisa mursid lamun saliring dumadi kababar karsaning kang nitahake ora ana sawiji-wiji ingkang mrucut saka kodrate. Sastra Jendra pangruwating diyu obor pepadang swasana peteng. Lamun wis nyarira padang mahanani pakarti rahayu sirna saliring ngambek angkara murka. Wedharing sastra Jendra Hayuningrat Pama samudra kinarya mangsi angkasa kang minangka drancang. Saiki durung paja-paja yen to bisa rampung panulise satuhutan kena kinaya ngapa agung luhur sarta jembaring tebo. Sipate sabda suci ingkang memarah kasunyatan lan jatining sangkan paran muhung bisa tinampa titah wus piniji kang sarta kabujing jagat. Purwa madya mungkasi sang penembahan Wisrawa wis medhar kang aji sastra Jendra Hayuningrat jroning alam sukma. Risang Dewi meleng jatining yuwana nampi wisi ing sang wiku debya. Among yektine aji sastra Jendra dudu basa wantah ingkang gumling karna nanging muhung wisi ing Bathara Luhuing kedah tinampi srana weninging cipta reming kang pancandriya. Ing mangka wiwaraning sukma sang Dewi dereng tinarbuka labet sugenge maksih rinu beda kridaning hawa nepsu. Mila nadyan aji wis tumanduk parandene datan rumasuk. Nadyan wis winarah nanging dereng pernah malah sumuk ing swasana sumundul ing antariksa. Dayaning aji sastra Jendra ingkang sisip satemah mahanani gara-gara jagat kalimput ing pedhot ing gegana kapiyarsa swara gluduk lesus kadhi lesus gelap ngampar samudra kocak lir kinebur gunung jugruk banjir lahar blabar. Dupi tanggap tekaning siku dendho gragapan sang Begawan Wisrawa graita lamun ketaman tanduk salah cipta teman kandhek yen Rama Marhaji saksana nggigah sang Dewi Sukeksi ingkang ginugah dahat kagiat gara wekasan Gurawalan ngusap netra liwong ing paningal getring sapu dendha kawasa mrawasa dupi pungun-pungun enget Purwaduk Sina Sigra ngrangkul padaning sang wiku debya.
Piye rasaning Tyasira Nini? Panembahan, biar padhang manah kula dupi kula sampun nampi wewarah sastra Jendrayu Ningrat. Namung kenging menapa kok kagiyat sotaning raos kula kados ginugah Panembahan. Ya syukur wong ayu syukur. Namung Panembahan Reh ning sastra Jendra wis tak wedhar gayuh tumuli tak boyong menyang Lokapala wong ayu. Dateng Lokapala. Kula sagan derek kondur dateng Lokapala. Nanging menawi kadhawan ngladosi Kakang Prabu Danapati, kula mopo kemawon bapa. Ya gene Sukesi. Anane sira tak boyong menyang Lokapala iku jalaran bakal tak dhawuhake kelawan kaki Prabu Danapati. Menawa menyang Lokapala ora keduga nglakoni banjur kadiparan karsanira. Sampun dados prasetyaning manah kula. Sinten ingkang sembada medharaken aji sastra Jendrayu Ningrat inggih menika ingkang badhe kula suwitani. Ing mangka jagat sampun nekseni namung paduka Panembahan ingkang saged mupa sayembara. Nyatanipun Kanjeng Rama Prabu ki sampun winedharan sastra Jendra menapa dene kula mila mangsa borong katur paduka Siwa Begawan kula nderek paduka wa Panembahan. Sukesi, apa ora kliru pangucapmu? Ingsun mupu sayembara iki ujupe minangka wakile anak Prabu Danapati. Aku iki pengawak dutaning Ratu Lokapala. Dadi lamun kang wenang garwa sira iku dudu Begawan Wisrawa, nanging Prabu Danapati. Aja kliru panampa kowe Sukesi. Kula ngugemi tembung sabda Brahmana Raja. Sabdaning pandhita pangantikaning ratu menika kados dene Tirta Kresna ingkang tumetes ing Patra Setu. Sepisan dados mboten ing lincat. Rama Panembahan kula nderek paduka. Aja kaya ngono, Sukesi. Ora pojo-pojo mingerke blate Begawan Wisrawa. Sira tumuli tak boyong menyang negara Lokapala, tetep dadi garwane anakku lanang Danapati. Mboten wonten caranipun mupu sayembara kok wakil. Menawi ngaten tegesipun paduka wa Panembahan malah nyuremaken keprabonipun putra paduka piyambak. Duh nyono cerak nyono dipun kinten menawi Ratu Lokapala wau namung saudon saurupan. Mupu sayembara jirih getih wedi mati. Mila najan kados pundi kewala kula tetep badhe swita paduka. Menawi kula urung ngladosi paduka wa Panembahan, badhe kula entengaken pejah kula wa.
lebet masih sinandangan dadan wadak kagiat penggali Begawan Wisrapa midhanget aturing Dewi Sukeksi ingkang repa kawuran karuna netra kaca-kaca kumembeng waspane bawane wis kesinungan saperangane ngaji sastra jendra mila katon mencorong guayane nganti padhang sumeblak jroning sanggar palanggatan negari Ngalengka saya dangu mimbui endahing warna ukel lukar rikma cemeng panjang sumampir pamidangan kanan kiring kawis tinggal anjanges netra blalak bawang sebungkul madana tumungkul mabukuh ing cipta tansah pangaras padaning Sang Begawan Wisrawa satemah akarya rubuh bebetenging nala dodo Duh yana tak nembang penganten anyar sing lanang wis birahi sing wadon durung brai babo duh yana lagi nyedak ora bakal klewo Sukesi kula wonten dawuh penemban piye kersamu nini sampun dados anteping manah kula lair batos anggen kula kepengin lati paduka penemban kedhep tesmak Sang Wikunggeni Romulat saliraning Sang Dewi Wit saking pasundulan enggal jempol suku pinandeng urut sawiji-wiji dasar pakulitan ambengle keris kasoroting Sandyakala sumringah ponang payudara kang nyengkir gading danguning dangu sangsaya katetangi hardaning karsa jati-jatine Begawan Wisrawa kapandhuk beda ring asmara weninging cipta tan kawa mangreh krodaning ati temah ing sepi marganing lali samar pamoring suksma sinuksma ya winah yen sepi
Sukesi, yen ngono kepiye maneh ingkang kudu tak lakoni pun mung sakderma nuruti panjalukmu. Wong ayu tak emban ndak pondong nimas wit ning pinudya kuning kang pengawak Anggana Sari Sutyarekta kang sela pindha Kartika. Sukesi kula wonten dawuh lamun mangkono mbok menawa wis kaiden kaparenging kawasa kanthi dalan iki punwa kelawan sira wong ayu bakal bebrayan ngaturaken kenging panuwun nanging tak bobot sepisan meneh jroning atimu keparengipun apa kowe ora gelo nampa Begawan Wisrawa ingkang kula gelani menapa jen menika sampun dados pangajaping raos kula. Aku wis tuwa. Derajat pangkat sepuhanem tumraping Sukesi mboten dados panglimbanging raos penemban. Yen ngono ayo tenan. Ning ngaten kok inggih monggo enggal pinarak. Mengko dhisik wong ayu. Abdi dalem pengrawit ya do ngopo kuwi. Yah mene klenengan kok ora wis-wis. Penemban menika gendhingipun sampun patalon cucur bawuk. Iya. Mangke mboten wurunga badhe minggah Aryanom Sri Katon menika asrinipun ketingal sukma ilang lajeng ayak-ayakan saking pangraos kula ayak-ayak menika saking menapa penemban saka tembung yak-yakan nggih monggo penemban kula dherekaken manjing patenggan manjing tilam sari wau sang kekalih ngibarat bermoro ngisep sarining puspita brengengeng arum manuhara wong sakloron samya aben manising rasa ginetok brantaning asmara dasar sinela wicara kang manis-manis surasa janji sabaya mukti sabaya pati dawane sekar masih kudup sang kumbang kekecer dene rong upaya dunung ingkang sari tupi wis permana datan sronto sang kumbang sigrangi sepunang sari kongsi tuntas tetes sing madu karon sih ya kang tirta sanggama teman kekarone padha antuk jatining pemarem tatas titis tumurning wiji jalu estri kalimpet jroning alam pangimpen krana datan krasa lamun tawa sare kepati biar rahina soroting surya marbabak ing brangwetan Begawan Wisrawa wungu saking nendra dupi mulat ingkang putra Dewi Sukesi sari sumanding geter kang sarira eling lamun wis kalimput nanging bawane wis kebacut gegeton keduwung nandang popo traka mati aku
sun dewang kara kingken lir manguswa kang layon banyu ilang kang memanise wadananira layu kumelku cemrah ngomaratani marang sariranipun Yai Semar mati tenan aku tulung ono Ngkeriyen Mang Lenggah kok nangis perembak-perembik opo kowe